Wis dinyang yo konyol iki. Aku Yang bisa. yang wis macak yo konyol Ki ngono. aku lho ngadu sikil kusian. Lek sudah Aku ke anu. Kae lho nane karepmu piye? Lah ora pas acting ketik anu ki isin lho yo. Coba isin aku. Ya yo. Ayo lho, Ayo. isin aku. Ayo nyang kene yo rembe. Ya kawan iki. Ya tak kawan ya. Ora melu mi. Aku ora men. Ki dalane ki lu nyubit. Ki adran golek pacet. Misal kono Lho. Macet apa kuwi? hisap darah. Ya wis Lano. Ayo Lano. Ki ke rumahnya yuk Rembek. Iya. Nyamai rembek ke tutup omae si anu. Omae si Emo. Mampir memang ora? Yo iya to lah enek. Ngene iki apa ya dibayar? Sing arep bayar sapa lo yo? Ya pakmu kuwi. Yo ngalah wong aku yo dikongkon aku mesti dibayar apa ora yo ora roh kok. Ya, Lagi aku kok kon nguterne yang gone rembek. Biyo kadek yo era mento yo kowe iki. Aja ngono to yo ambek aku. Ora ngono piye? Manutmu aja ambek Pak Sud tok ambek aku blas ndak anu. Aku ki ndak urung kenal margane ambek yo rembek dadi aku ki rada sungkan, guys. Mulan tak kok ngeterne yo konyil. Bah yo konyil wis atus keramas ngono ku. Aja Ya wong ayu. kemayu banget tebak. Rambutmu kok semir to yo? Ora tak semir ki kep bayi to. Hah? Kok bayi ki sini ki lho. Kok bayi? Yo. Ya Allah guys, ke jalane koyo ngene kita punyune. Trabasane liyane ora enak yo. Ora ana yo iki lho. Lak terabasan ngir kuwono iki tekono malah Sing penak dalane. menggok-menggok. Tapi penak dalane. Ya penak lho. Tapi ada Ini lho guys. Iki tau tiga syuting iki. Ngene iki. Lah, enek markisat tok ngene. Ayo tuju selak hujan lho. ki larang nggo payung ki piye? Iki dalan namae wong apa? Dalan yang kebunan toh. Lah tuh ora di RT to niki niki. Heh? Ora di RT dadi niki yo. Lah pasar kuwi pro ya RT. Yung pasar Yo rembek kuwi sik anu, sik sak RT-ne pasar. iya Toko nggone mo. tenggong kuwi ki me rembek. Lak neng nggon aku ki jenenge Puthuk. Hmm. Lah iki dalannya ndi yo? Iki dalane nyame sasta soyem. Oh, nggone sayam. Heeh. Oh, metu kene iki lek konggone yo rembek. Nah, guys. Satu jan di hutan kene iki. Tapi wong iki ayu-ayu. Oh, jarek wong ayu-ayu ngono guys. Bah. Satu jan melete banget kok lek yo konyol. Ayu-ayu jarek. Ki lho, Oh, Allah Akbar. apa? Arek kejungkel aku. Ora lho yo, arek penak men kowe lek mlaku. Ya udah tuh anu to. Dalan-dalan aku. Aku ki sosok dihapus sih, guys. Asline sosok dalan ora ning kene iki, enek sing dalan sing penak iki. Tapi jaraknya adoh. Kalem to yu. Ini loh guys. Sumur umum iki. Iki ya sumur ta 300 yu iki. Iya, lak gelem atu satu so. Oke ngono kuwi ge. Ayo yu. Yo. Guys, kali cilik jenenge Belik. kali cilik jenenge Kalen. Nah, ini guys.
Gang Dopo sih kaya ngene iki nggon lokasine. Sik sawah-sawah. Dalan desa ki kaya ngene iki lho, guys. Allahu Akbar. Iki dalan iki diliwati wong apa ora? Kayak barang dinyangi kayak yo rembik ra ning omah. Apa? Aku megah-megah. Gue namanya yo gluduk-gluduk to yu. Kok ubel-ubel ngono kuwi. Beda. Sik mungkin giar ana kalau guys. Ya tujuan lega nih. Lah engko lah tak unggahne kameraku ki engko. Yo konyol nyedit ketara. Jah. Mas. Iya, yang kene yo rembik. Luna mana kene? Yo engko ya kono. Sun sesek. Wah. Ana senu kang garang-garang kene. Gak apa om? Anu ki apa? Anu ki apa? Apa dolanane montoran? Oh ya. Dolan ta? Hah? Menyangi yo rembik. Rembik rumah. Yo mayo rembik. Mayo rembik, guys. Kadike pencilaan Lagi ke milikku toh. ngono kok. Lanjut. Lanjut. Assalamualaikum. Oh, mayo rembik, guys. Rembik turu. Heh? Rembik turu. Ya rembik turu carane. Jajal aku rene dhewe ngono. Praya. Tuh, aku. Ya rembik turu, guys. Iki ngomong kabeh. Ya. Di kancing. Dodokon. Be. Rani? Gini ya. Lah kok Oyo nangis toh? Nangis jare nangis. Apa lo? Gini ya. Gelap. Suruh. Suruh. Turu. Rondone turu. Kayak apa? Turu kayak apa rondone? Aku ra wani. Rondone turu. Kayak nganggo rok apa ora iki batute? Alah guys. Ini rumahnya Jorombe. Nyapa dadak semalan. Dadak sualan jare. Ora sualan ngono lho, guys. Rondo bah ngene iki lho. Nyanti lho bojomu. Nang desa ki. Bojoku rene. Ya. Deloken ta. Ki iya kok pas loro ya rene iki, Meng. Ki kok gak Ora ngonten guys iki engko jarene. nyanti yo. Jorombe loro. Apa lho? Loro apa yu? Loro bronto apa loro? Uyung yu. Anu ki lho suwi ndak di kerucuk. Yo alah dolan to. Sik tak ndak suara. Jorombe ora sualan guys. Sik tanya ngarep guys. Tanya ngarep. Jorombe ora sualan. Dan buyap-buyapan iki. Iki alat make up kaya ngono lho guys. Ya Allah kotange parane kono guys. Buyap-buyapan iki. Yo main. Jorombe guys.
turun nih lo kan. Kuwi lek ndak salah jambu sing jambu apa kuwi? Kopi sing pernah dipenek Yukonyil. Iki kandang wedhus. Ini lho guys. Kahanane Romayu rembik. Beh, ndak ingan-ingane guys. Lipen ku nyandi. Ning desa iki Lipenan rite. kewan iki Lipenan. penting bre. Digawe Eh, apa jenis siwi? guys, jarene guys. Siwi kok siwi? Siwi ambek apa? Lek ngono ndak anu. Siwi iki padha karo simpenan ya. Bengesan. Monggo dikoreksi. Kula mboten tak paham. Wis katoan apa rong yu? Wis. Wis walan. Lho guys. Yo rembek iki. Iki wis gowo. Yo rembek iki. Cek tak lipenan genayu. Boh, ora kaya dinyanyi. Dada macan. Yang golek Cintrane. Cinta iki Kensi. Kensi. Mana bro? Alah. Bek, yang golek didelok brondong yo piye kok. Nah, selain Apa? itu, Asline gini ya awakmu iki mang. Delepen Berarti ndak ndas delepen ndak, Bro? ngono lho. Nek Delepen ki loro teng ku lho, suwe ndak dinyangi ku lho kira-kira ku ke. Astagfirullahaladzim. Cek garing apa Ternyata ambo. yo Rembek ke ora nang film, ora nang nyata ki lak muni ngono yo. Ora ning bedane. 200. Iki punya mas antene atus wibet sing diresi opo aku yo ngantek bingung. Aku marah rene dhewe yo ke, mau kerawani sakura tak kenalan sampean. Saya kenal terpaksa. Ya apa ya malah kenalan kuwi ya gek dhewe iki gek nyenggol ngono. Nah, saru garwane nyanyi to yo. Garapan ki wis ning omah. Garwane yo. Garwane. Garwane lunga. Oh, malah kabeh dirungani ngono lho ketan desa iki. Sing lanang kon lunga, sing wedok ngono kuwi. Biar piye nah yo. Lipen yo. Anu to yo aku mang. Mubenge konggone Yukonyil. Konggone Yusoyem. Yudar. Heeh, konggone Yusuf Sudarmi. Dia ana senawani panganan belas. Aku ki Ki apa? piye ketawan iki. Ojo ngompangan wonge bar loro kaya ngono jaluk pangan. Gek wedang arep. Aku ndak wedang. Heh, yo lek ngono yo nganggur ae apa madang. Oke, lawe apa yuk? Lah aku mau apa njo nyampawan lak delok itu iki. Aku ki opo batae? Batae ki nang apane pawanku mang. Loh. Pawan mesti itu yuk. Ya pawanku kene. Berarti iki pawan kamu. Kuwi pawane mboke. Heeh. Loh. Kayaknya kita ini gini. Aja kuwi lek ku solon. Oh, tengah keduan kono lho. Heh? Kok Apa yuk? iki sambel teri kae ndok. Gek aku mengke ngusing anakan Iki apa apa iki? iki? Iki ki teri lho tak sambel karo tomat. Gek iki ndok kali nyai Mbah Jem. Yo. Gek kuwi anak-ananu apa jenenge? Anak jagung. Anu ya, apa kayak jenenge? Janten. Janten. Enak lho, dicel-cilik ana. Gurih, sego kuwi isih Tapi oke. aslinya ngomongin guys, ngomongin aku sungkan ya karo melu mangan. Tapi anu to. Ate titik oleh anu. Iki anu kram iki ngothok. Lah wong iki sama gedine kuwi to, Ki. Ki kram iki ngothok to. Tilik ana. Yo ora sik menenge tak tilikane. Yo. Sore. Aku tak wakil yo. Kiri ono. Enak lho. Konten yo ya. Sampun ora penak. Aduh, saya Saya maksud ambil. yo yang ini yo nang rene ngono. Ngendi? Lah juga wong aku mau yo dadi kongkon munggah ran. Gambare nyapu wonge ngono lho, Mang. Heeh. Aku ki ya iki mau Enak karo sego. Ndang to Ibu. Aku arep iki. Nyapa lho? Isin ditan. Enak domong karo sego kok. Tamatang yo. Yo, Ada ayo. cuma piring. Ki ngocop neh. Ono ya Bu, ya mana. Yo kok nyari kurang pinung Heeh. apa nambe sapa yo tadi
Kayak ngono wis kok Yudarmi iki Mang, saya tak buka lawang. Aku mang anu yu toko mangan aslinya gue yu Darmi sing dadi omahmu Iya. ya ta. Heeh. Iki lho, Nur asli nama yu Rumbit iki Mas Pawone. Kayak rusuh. Iki omah asli sik melu marang ya yu. Iya melu maratuwa ngono ke pawone dhewe-dhewe. Oh, Pawone dhewe-dhewe. Iya. Ya engko ora rego brambang ora masak dhewe. Piye? Loh. Ya kowe iki kono lho, aku ki lak lungguh kene. Oh, Kayak kopi Ren, anu, Be. Tenan. Oh, lo kepetenan iki. Engko tak geyek Kuwi pitikne sapa kuwi? Oh, lan njaluk. Ojo kuwi PTK mboke engko padoni. Arep tak gosi to. Ojo, kok lek didelok. yo ini yang kurang aja. Lah kok gini digedine koyo ngene. Lho. Ojo lho. Ning gone yo koyo nang lho yu. Eneng apa nih kono? Keran iki ning sorku. Ning sorku nggonamu ngono lho. Batenku nyak opo jentang jengking ngono. Ke tipe pamer yang ya Mang. Nama yo koyo. Dipameri apa wis jenenge? Kuwaline gosong. Jarane anake gitu masak. Ki adang apa adang apa? Nggih, Masak apa anu. Mang? Masak nek ngono gak arti seneni tak omongi jenenge. Bocah kok dadi seneni wong belajar kok aku. Oh iya kok. Ki Ya, kok mau tak, ya. radang ning omah. Luwaya kok nyandak ajang kok kene. Segole mei Mbah Ko Ijem iki. Nek kudinge tak gawe apa ya? Tak gawe ngene ikon-ingonku. Guritan kono lho. Konyol ki ora mikirne piro, Guys. Lek urusan apa ki? Panganan. Panganan ning nyatu ning asline yo. Apa karepane yu? Yo konyol iki yu. Ci arang biang lek ora bar ngeterne anake gek mampir ngono kuwi ke. Kayak rene yo ngono kuwi makan. Iya. Yo ora, jarang banget ngono ke. Lek Malah madang heeh. Malah aku lek rono ngono ke gawe apa ngono gek dipangan bareng. Ngono ke yo sok setahun sepisan. gayane drangale cukup didik kali itu yang kira. Nonton tepi. Isin paling sego ku arek didik ku, Mang. Apa yo yu? Iya. Semono ku to, lho pemadang. Aku yo Entekne. sing yo. Kalau aku ngentekne sampean gedine ngono kuwi kok. Yo kadang me. Sampeyan kurang kok. Fraksi itu. Masih yo cowok kan aku ya. Apa didulang? Nah, audio. Kok tak kremus pitike. Ki. Kleru sing ngablak. Ning ngono. Ya ciloko. Oke, sini. Ya. Terus ku nut. Mbah, aku yo ora krungu suarane kok. Ning omah penyalas. Ya menusmu deh lo paling. Mbah, Mau kayak yo anu to. Apa tani biang prigel. Cilik rita yo merketel. Anu ya. Jarane apa kuwi? Tulang punggung Heeh. sing garap sawahe sing garap telan. Ya awakmu kok ora ngomongnya aku tulang punggung emang. Lah, ya aku tulang tulung. Lah dino iki mang lho. Tangi turu ke. aku makan yo urung tak aku ki bingung lah yo aku ki arep takok apa. Apa lho? Ngono lho. Lak pekerjaanku ke yo. Tangi turu ke lak libur aku mesti tangiku jam 8. Jam 8. Iya. Oh iya. Awakmu jam piro, Mbak? Ya jam 9 barang. Si esok aku. Kayak gini cuma ya wis turun nek. Heeh. Nah ya ngono kok kon gering. Tapi lak ora Kon lemu. libur yo, Mbak. Gering. Jam 6 wis tangi yo. Iya ngecap ning, kok bocah nggo sego. Jam 6 wong aku lho sing mau lanang. Tangi-tangi aku yo 4:30. Kadang-kadang engko jam 5:30 makin mapan turu barang. Ya kuwi le mapan, aku le tangi kok. Wis to yo aja kau kata yo. Diaki kecepet. Yo ora tak entekne karepmu. Tapi dengaran ora pedes to, Ben? Ora pedes. Dan yo rembek. Apa ijo to? Nyawang. Heeh. Kok dilak aku imbun nih. Heeh. Mas tadi ditunggu mergo kuwi wae iki ya. Iya lan pening kek labuhku entekne ndaki. Bojomu ki lunga nyandi ta yo? Ame yang Surabaya iki ke. Apa kerjane? Yo yang bangunan. Oh, bangunan. Iya. Tukang. Tukang tukaran. Lah yo sayang. Yo ora. Lah yo sayang bojone anu tukang apa ngelas. Ngelas perhiasan jare. Loh, Tambang emas.
Oke kuwi anune bayare. Diomongi ketaran bar kena diomongi omong kae ta. Kena apa lho? Lah wong aku teko kono celupolo ke kamar ki kelumut ngono to. Yo lah, ki watake bojone ning omah. Bojone iki marani omah lho iki mah. Tak pikir lek bar klumut karo bojone. Iya mesti yo kelumut iki bojone paling mampu. Wong bojone kerja Ren. Kok lek lumut lagi ya ini. Lah yo tutugale yo konyol kuwi yo kelumut to tak jare niku mah. Awakmu ora takok to. Jenenge asli ngono ki. Iya ta yo. He. Mang mang piye yo? Tapi ora kok takoni, emang nang kono. Aku mah kaya omong aku yo bingung. Dikongkon ngene iki lho ndak mudeng. Lho ki takoni, jenenge asli ke sapa? Nek sampean sinten yo? Aku Ya aku ora tak duda-dudan ning kok malah terkenal yo. Oh iya. Nyel. ora iki tak dudo yo. Ora, aku tak rembek ae. Ora yo asline sinten yo. Yo sapa lho? Yo kabeh yo konyol yo tembe. Wis tak rembek ae. Lak yo rembek iki jenenge ki Reni. Lah aku jenenge Kamen Keh. layak akun dhuwur. Lah, Kabutan jeneng dari iki. Kira-kira yo ngono. asline jenengku ki yo Usil. Olah, pantes. Wati. Wati. Nah, Susi. Lah Susi ki Oh, kalanganku Susi sing mirip oke. Iya pakai Susi. Nah, selu aku ki bojoku wae nyeluk aku konyil. Ngono lho. oh berarti konyol kuwi real ning kehidupan sehari-hari ya. Yo, kowe rasa lepean Rita yo, Lek. Lah, aku ra DPN. Aku kene kopi tenan yo. Iya. Kopi tak aku. Kalau orang ngopi Patutnya yo. lagi. Iya. Astagfirullah. Nyapa? Tak ijoli. Ki awakmu soyeme ya gak takoni Lagi. jenenge sapa? Iya tak kamu yo lali lho. Juk. Lah soyeme sapa ta jenenge? Sasta. Oh, lho Sasta. Oh, Apa tata yo kena. Ndak mau Artis- belegi to. Artis ya. Yo kelak keke artis Paranggono to. Parang gono asline guys. Aku yo iso lho, kuru-kuru kok sembrono. Ngono ke lek aku ki kelasnya LC. Alah, aja ngono. Yo nyapa lho yu. Lah Pak Nyanyine. Budos kok takoni? Pak Bujo Pak Sar. Seru ta awakmu. Mang? Heeh. Anu dhewe kok aku yo bingung aku yo piye yo aku bingung. Tapi kan saiki wis Anake kadal. sampai ngomong ngono ki wis ngerti ya. Yo sok kono ki lak takoki ngono barang jenenge Siapa lho, ndak asli ambil ki lagi? sapa? Alah. Oh, cukan kek ono uyah lho. Uyah. Ora dhewe kapus nih ya ciloko. Dek, Sembrono. Kene ati yo rada kenceng kabeh. Pemain iki. Rada ora legi to. ate kok kene neh lek wis kuwi ae lho. Yo kan tak ombe nih, lek ora legi. Iya anu. Yo kene sing pahit. Aja pakai sempatnya jajar ati kek. Aja ngono lho, Ro. Mergane gula ki, regane larang. Larang kok larang duwe pepek to aku ki. Lah iya. Rasanya nendang. Yo cukup tepang lho. Mau sarang rene yo ki. Dalane saiki serata apik. Mendah. Yo maksudku kan ora koyo dhisik kan kerjaane go gede-gede. Krecaan opo lho? Kerjaane Ora, ngendi sing sih, Rek? dhisik, aku rene dhisik kerjaane gede-gede. Tunggu dia pakmu. Iya, itu jalan gede. Min, tuman. Oh malah iki to. Iya iki ah. Astagfirullahaladzim. Berarti iki kowe iki yang ditanterakan yo. Ya apa mentelengi? Koyo ngono, Bro. Madune. Dik madune kucing. Aku kok curiga iki, Lur. Curiga bojone Yurung Dek iki rasane krono kadang kuyo wale. Dadi rumahku paling Ternyata- biasa lho wale. Yo, ranya punya omah ae kok. Setipakan warek mulai madang neh. Lah kon gak duwe tre Mas to yo karek makan goblok e. Orang duwe. Yo ngerayu. Lah kok orang bayaran to yo. Yo bayaran lagi tuku gencu kok. Kowe yo payo gencu. Lagi tuku gencu sing kelat kining-kining ngono. Lah jareke sampe marah macak yo. Kate iki endi alismu kendat mengkon ndek. Yo isin lho, lah iki lak alis kendat ngene pas aku Oh, nek pas syuting. ten. Lah iki mengko kon ngeter ning yang gone
Rembek iki laku macak ngono mek wong gendeng. Yo, Mbak. Iya. Kok bang metu ngesor apa duar? Tuh ngesor lak tuh dhuwur ana ado. Tapi sing semangat lho yuk. Aku yang belum nonton. Ya semangat banget lo kene. Di udan ya. Iya. Oke, kapan emang udah situ nonton berarti yuk. Ora sutrene sutradarane mbuh turu lek. Ben sesuk anu e. Tiang. Anda iki manganu. Yen diwongi. Mbok mau masak tau. Tak kira ya arep rene, tak kira aku tikon rene mangka iki. Ya meh pacare kira-kira. Ora ngene. Usul apa Ben gimana? ora rene, Pak sesuk syutinge. Kan ngupload sok anu kuwi. Ben daki. Dan iki lho, yo rembe iki. Ayo ngono ku lho. Ayo Ya, biar. tergas aku yakin. Hmm. Aten terus lengene lho sak bogor. Aduh biar. Ayo bar iki, guys. Nak kipat nih ya. Nah. Yo. Karo Mas apa yuk? Ngono yo punya model. Ngono anu lho yo, Mak. Ya. Aku nyang omahe mang grogi yo punya. Uang ke Loren. Lagi aku cek kok ngalas to. Ki raup aku ki. Alah. Jilang ini kan sa ayu aku mengerang ngene-ngene aku seberatus. Wong asline malah. Berarti ayu, kamu Mang. ngatus ditunggu. Ya takon mulai tak grut, tak pikir lek ditunggu. Pase punya latus kuwi karepku aku tak melu to yun ora oleh. Aku latus suwi, lek suwi lho opo sih. Kumon aku. Paling diusuk-usuk. Satu penak banget guys, pokoknya ning desa iki mandek sak mandek lek arep nyatu ya jan disuguhi barang-barang. Kon madang lek gelem. Hidup di desa itu Tapi jan kemenen di. iya ya. Tapi ra? jan penak. Ora kaya nang kutha. Kutho apa nek wong nanggo neneng ya? Reneng. Apa neng? Yo reneng lho ren. Malah ilang oleh wong kos ngono ngene. Jumbo aku ora tau ngekos kok. Lah pangkat legi ya ngono lho yo. Minta pene ora lagi banget. Satu yo. Oh, ora kok kayak gula kan awakmu legi. Ya. Ora Tapi mampu lagi lagi pahit to. kopi nih. Gelas miki oleh ren tak jaluk sih to. Ya kira kok ki opo ngono. Lah aku ran to. Ora lho yo. Berarti ukilmu ki yo asli yo. Asli yo ukilmu iki. Gumun. Kan lho sira tuh gedhi kan lho. Emang aku lamun kan duwe. Astagfirullah. Ki engko patute kae wajane pisang kae Heeh, wajah nirang kae. Ora. Kaya ngene lho guys. Apik sang turus entek nek sak. Lah piringmu kok wis loro, bik mangkok telu. Nek kok masih to? Eh, Tak mangkok ikan mang. iki kahanane lumayu rembik. Rumah. Sining kono sewonan. Sing kene iki. Sining kono sing ngontan nyewa. Oh, yo main. Nyile. Ile Mayu Darmi. Pergi dia. Nanti lo marah tuamu ren. Mbah ngalas lah Wong aku tangga turunane wong kok. Ate iso anu yo. Turun nggone maratuwa. Nyapa lho wong aku ladang dhewe kok. Lah yo ki yang ngene ya kita. Iya, ki tangi. Kena yo rembik. Terus sudah aku turun kae. Iya yo, yang kene lek mau. Ayo dulu Enak ora yo? tak telepone menang ae. Tak telepone. Ini yo guys, sik ganti anu Tak hubungane dhisik. di telepon yo. Koyo dhisik. Lek mau nih. Kang. Mau ki tulang punggung mereka guys. Jadi kecil-kecil tapi rawit. Awake merko. Cilik ritek kotot to. Lah iya. Halo, nang ndi mau? Nang omah, guys. Ora yang apa yang pakarnya mahmu. Oleh. Yo. Yo wis. Lah jam loro ngono ora sida paling mau. Wong sutradarane yo urung rene to. Urung. Yo wis. Empuh. Tak rono engko. Yo. Nang omah, guys. Ah, oke. Oke, sih lanjut. Lek sing omahe sing ndi to yo? Ome dhuwur kono. Dhuwur. Iya.
Ya rada. Ora lho yo lek yang kene iki lho. Dalan mungkin liyane dalan itu sing ndi lho yo. Ya tuh dhuwur kono kena. Aduh. Lah. Ya. Teku dhuwur kono. Aku iki ketarane karek. Lah. Pokoknya ditepangnya yuk ya. Aku dikengken Pak Sud. Keng ekspos mang bener apa salah kalau gitu ngertos iki. Mungkin rasane Pak Sud dhewe sing ngoreksi. Oke, kalau ngerah gambar tak lah. Ya untungnya aku mah kalau pas ndak rodo yo lekmu turu mang. Posisine jengking apa ngata-ngata. Jengking apa ngatang-ngatang jelem deh. Ngatang-ngatang. Untung kok nyandaan rok. Sik di dhisik. Terus nyanggone Lekmo ya. Kang Mo. Kang Mo. Kang Mo. Oke, lanjut nanti